kongendi? Weh, emang stadion serangan kene. Kongendi, makan stadion ta Mas. Nek ngene ne obrakan. Terus pindah pasar meneh. Nah, ajak kae. Ono tutup. Ate ning gone ping rut. Ada. Kaya apa karo ku? Eh, mau bareng jane. Akhirnya aku kesalip di sumber kencana. Terus kurang air dah semu. Masuk. Ini busane karo toilet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warga masyarakat. Bindo iki, Mbak. Kadat. Kecamatan bener. Iki bener. Ayo desane anu marang-marang ngono. Alhamdulillah pilang kenceng ya ini ya. Luar biasa masyarakat ya Mas. Antusiasi nenek caper CCS tekor ini ya ampun macet. Kok macet? Gone pasar Caruban nanti macet. Kok ora campur sari? Ora Mas. Kayaknya kok lampu merah. Iya, kembang ya, Mbak. Kembang apa sayang? Tapi jalo apa? Mbak. Yang kok dudene samangku isih prawan biyen nalika nalika gawe karo pendang lagu itu Mas. Lagu sampe ngantar anak. Oh iya, oh iya. Nalika sampean sik perawan lho, Mak. Nek aja tau perawan yo kok ya. Perawan. Apa nih, Bu? Perawan anu aku sik tong-tong. Eh, iki aku aja iku karo anduk iki biasane si anine omah. Siap. Karo anduk biasa. Yo, anduk iki lho. Ya, bisa. Biasa ini mbokku ngarep nyindir jegok sik, Mbak. Oh. Iya, Mbak. Kosong mbokmu kok jegok. Ku anakku rada tuwe, Mbak, lho, Nduk. Iya, sekali. Rata tak. Aja mbok iki tak gawe iki, Mbak. Dari apa? Bedelmu sing ade cilik iki. Bangsat. Nembak ya, Mbak Yu. Iya, Mas. Batangnya kekar. Iya lali terus aja ya. Iya. Batangnya kekar, rambutnya mekar, bijinya kembar, hitam dan sangar, tak punya kaki, bisa berdiri, senang sembunyi. Amangku benci, ada rasa nenggan jodoh.
Seneng kali wong dhewe ora kurang tak gaji dalang lho. Tapi iki dhewe ganjel oleh sono sampe. Bisa mbokmu ra dipangku karo Pak Belo. Berarti kapane disunggi aku sih jangan didelok ndadut ya. Bang, nendang. Bang ngomong iki. Jalan aku apa? Sebarah, seklasik, lagu sing klasik, kendang, model-model caruban sing ngono kae. Iya, Mas. Timun si garani, ayo nyabut kakuan. Ular kambang. Ular kambang pinter buat kuki. Nanti apa-apa isok. Ular kambang. Ular kambang itu mas. Iya apa? Tak kau variasi. Variasi apa? Anu ular kambang. Apa itu? Apa? Tak kucing bilang sendiri. KTP. Tujuh. Apa? Ah, elok. Ular. Hah? Tujuh. Apa? Bani-bani ke. Hah? Apa?